miwiti beksa kawula kridaning sang durangga muda solah raga not wirama rampak sela durangga muda durangga muda haya miwiti beksa kawula kridaning sang durangga muda solah rasa not wirama rampak sela durangga muda yo Bobby, capek. Putih Peron, Bayu, Andi, Bayu, Reza, itu. Yo. Yeah.
monitorku tambahi Mas. Senajan aku bocah gunung tok ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih tak
ketiga Apa ketiga godhong acara ombo-ombo aturi sugeng para pamirsa monggo pinarak ingkang sakedha Jalak era
sembahyang tinggo sangu neng alam Nyos. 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 Ya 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 ha ya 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 ha kuda lumping ya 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 tarik kuda lumping yang elo tarik kuda yang istimewa jatilan turonggo muda asli dari Gambir Tengah jatilan turonggo muda asli dari dusun Sumba jadi mari kawan-kawan mari kawan-kawan semua mari kawan-kawan semua melihat kesetiaan kita jadilan Turonggo Muda melihat kesetiaan kita jadilan Turonggo Muda kuda lumping ya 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 kuda lumping yang elo yang elok kuda yang istimewa jatilan turonggo muda asli dari dusun Sumba jatilan turonggo muda asli dari dusun Sumba mari kawan-kawan ya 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 mari kawan-kawan semua mari kawan-kawan semua melihat kesetiaan kita jadilan Turonggo Muda melihat Turonggo Muda saking dusun Sumba. Yo, lang ceh, yo, oh. Lono Sewandana raja muda ing Ponorogo siyaka ing yuda lawan raja Raisina ngasta pusakane pecut Nyai Samandiman rapa sing papupus sing barong alas ngobat yo hae yo hae yo hae rame sansaya rame yo hae yo hae yo hae tiga karone
botol Yakult. Bobby seperti botol Yakult. Mini, kasihan nyambung. Yuk. Mboten napa-napa Bayu celeng awet nom. Oh, saya. Lido apa? Ten asu tenan kuwi. Leno. Wis, tak kon mikir lho mau. Yuk. Bobby, os saya. Yo. Oh, ah. Yo, haya. Haya. Yo. Oh. Ah, oh, haya. Lah dalah. Oh, alon. Oh. Alon ger awas. Oh, haya. Yo.
Ayo maju. Ayo. Awas, awas. Yo tumandang angeprang-emprang anepaan beler morupo gletanging gretang rasekso anepaan montap-montap sarwi linupan anyek-anyekan tanpa ketan dendatan samulan berjimat sang lumangsat angsa pecah kasuhan yo hahaha awas Jiwa sama lupa bangsa pecah sulayan. Tumandang anggem-anggemprang anggeprang lilir sing lupa gretane sang raseksa anepaan montap-montap sambil lumpat anyek-anyekan sang pengetang kendatan samulan lengu siwat sang lumangsa mangsa pecah kasunaya.
basah iki piye Mas Bari? Pripun Mabul ya anggere babak telu e. Gayang tenan. Gayeng Celenge kok metu. Dasare wingi ora kebagian waktu to, ora melu pentas jadi iki men tanjak kewan. Iki apa Mas Lampor? Anu Piye? piye Maksudmu piye? piye? Adike lagu apa maksudnya ngono? Ora Iya, ngono. lah. Iki apa jatilan? Mau yo ono sing cangkeme kleru iki. Elek tenan. Bisa tekan kono. Saya tekan kono doe ra apa-apa Mas. Ora apa-apa. Kulina. Seduluran. Kulina. Heeh. Ya Mas, diteruske apa? Wong iki mau ono sing request kasmaran rabies. Heeh, kayak terus ono sing kesandung asmara. Yo diangkat sik.